Nek mangsa borongo. Sing cilik dhisik nek celana tuh. Sapa? Iki lho. Iki sik anu. Deno Ayu. Deno Ayu lintang Kairo. Ya, monggo tak atur sing saka Parenggan terus nganti karo simbah kene. Monggo. Nggih. Mas Pur lungguh apa-apa. Tulungi Mas Pur, tulungi. Rasa lungguh lekar wae ora apa-apa. Wah. Awas kok nek didak-dak bocah ya Le. Ondarane bantal kok nggo gletak kok. Nggih, nuwun sewu nggih menika. Aduh. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu. Iya, Nduk. Pak sinten? Pak Bilas. Niki Mbah Waluyo. Mbah Waluyo. Ibu-ibu sinten, Bu? Kula Mbah Suhin. Mbah Suli. Mbah Iki Mbah Buyut. Akung iki Mbah Uti lho. Nggih, nembe pisan menika nggih. Arep sepisan ki ora apa-apa, Nduk. Napa? Iki Mbah Wedok, iki Mbah Wedok iki Mbah Lanang. Nggih, Mbah Putri. Nggih. Daleme ngendi, Nduk? Kula saking Kediri, Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Nggih, panjenengan pundi? Ah, mau kidul kono kuwi ya. Pundi? Gunung Kidul lho. Iki saka Turki. Wah, saged. gayane. Kok saged Turki Luar negeri kana. Turki iki turunan Gunung Kidul lah. Oh, Dimas aku wis bangga. Apa darane turunan apa? Nggih, wilujeng dalu Mas Dan. Nggih, wilujeng dalu Mbak Lintang Kairo. Ora awah-awah kowe. Ana bocah kok kaya jantenan. Iya. Anu selesai sekolah apa wis kuliah? Kula sekolah kelas kalih SMP. Mbak Waluyo Mbah Waluyo menehi pertanyaan ora masuk. Lha piye? Terus sekolah napa? Pun kuliah let. Lah genah wayangan kok takon isih sekolah. Iya bener. Iya apik lho iki. Nggih, kula kelas kalih SMP. Oh, padha karo kaya. Mas Dan. Kaya kelas loro. Kelas loro SMP. Ning wis mentralit munggah saiki kelas 3. Kok mentralit munggah apa Wis tok apa lho? munggah lho. Nggih iki kelas 3 nek jenengan. Arep ngaturke apa, Nduk? Nggih, saderengipun kula ngaturaken wilujeng dalu para pamirsa sedaya khususipun tamu undangan. Nggih. Nggih, Suarane. ngaturaken wilujeng dalu ugi kagem Bapak Haji Saidi sekeluarga. Nggih. Suarane halus Piai Kediri lho Aku halus. biyen ki ya halus kok ngono ki lho, Pak Ne. Halus apa Kediri? Saniki pripun? Wah, bareng dirusak karo Mbahmu lanang ki dadi kalah. Oke le rusaki ra mergo aku kok. Lah sapa? Wah, wit perawan biyen tukang numpak jaran kepang dadi Dadi ki wis mongko kepange. Aku tenan kok biyen zamane SD ngono kok omonganku yo halus banget. Halus Ning apa? bareng ketemu sampean kok gelem. Biyen ki angger nembang ki kleru gur misuh, angger nembang kleru gur misuh. Sinten niku Mbak Putri? Iki leleren misuh ratene tapek bojo iki nek ora. Dadi kuwi aku dhisik yo ngerti kuwi dhisik ki anak pang lho nang ngono. Ayo Nduk, iki ana pamundutan lagu apa arep lagumu dhewe sing arep diaturke? Nggih niki kula badhe nderek ajar nggih duet kalian rai kula. Oh, ngono nggih. Iki Adik Mirza Kairo badhe belajar Oh nggih. Nggih, Mbang monggo. Sesideman. Oh iya. Oh nggih. Ingkang bawa adik kula. Kene. Ya, kene salaman to Simbah. Nah. Ya, karo Mbah Bocah Uti. semene we iso bawa sesideman. Ah sampean biyen umur semene iki iso ngopo, Mbah? Lho, piye kowe iki? Lah iso ngopo Ya mlayu? zaman laguku mbiyen ya beda karo saiki no. Yalah, lagu Ngerusak. biyen apa? Iso ngrusak empeng dhisik. Ora, nek lagumu zaman biyen apa coba? Ya gur sogo tuntreng bolong tengah nduk paijah. Terus Ana dalan kok lelu nyata sudan kok Mbah, ngono kae lho. Ana perawan kok le ayu nyatas dandan kok Mbah. Suhin dhewe guyang-guyu nyat wong edan kok Mbah. ngawur. Iki wah le nganggo mic ya pas ya. Wah lapas. Nggih. Nek putuku kae nganggo mic gegedan wong ning kok kita tetep marep ngono. Lah yo Asmane sapa Mas? Dipun tepangaken nami kula Mirza Kairo nggih. Wah, Mirza Mirza Kairo. Kairo. Nggih, sami to kalih kula. Lha iki Suhin. Ayo duduk kan. Suhi Kairo. Lah kok lagi kok jejuhin repasane. Lha iki Kairo Jepang. Suhi Kairo. Lah iya. Suhi Kario. Oh Mesir, saka Mesir di Jepang. Sufin Kaori. Yes. Saka Mesir iki. Sesideman sak bawane apa ora? Oh ya sak bawane lho ya Mbah. Gendeng Bawane to. kersane. Nggih. Kersane Sesideman Awake dhewe lungguh bruwet-bruwet iki. nggih. Ya,
Sesideman menika ingkang ngripta jaripun Mbah Ki Dalang Sukron Suwanda. Nggih Ki Haji. Nggih. Kok dipanano menika. Wah, gregeles. Carane iki lho olah vokal, olah swara iki direwangi nganti geleng-geleng. Suaramu iki wis ora sakrene iki tak ajari nganti suwek iki wis ora iso. Anak suwek tenan swara. Mene wiwitane kowe iki mesti blero. Apa meneh pungkasane. Mamut-mamut ora karo. Fakta umur to nggih, Pak De. Ha ya faktor tuwek kuwi mau ya Bu. Ya usia. Usia. Karo panganan lho sing marai blero. Aku biyen wis tau cilik. Panganane beda lah kaya kowe ora ya. Kok saiki iki gedhe. Mbah Putri. Kowe ora bos paling elek-elek lemper hamburger roti. Lah iki mati mari mati kudangan. Dadi ya Buah ya to. Nek buah iki jeruk. Bangsane melon to Pak De. Ora lah. Mesakaken kula. Ora lah pancen mbokmu gedhe iki nek buah iki ya mung bangsa dondong, jeplukan. Jeplukan, talok. Gedang ya sing wis mbuwenyek ngoten. Gedang. Malah ora mangan gedange cok mangan pok gedang. Poke. Mangan deboke. Heeh. Ayo terus ke lho. Sama-seman Kolonjono. Bedake wedhus. Handere. Enggak. Handere sang peke. Lek Percaya ra. olah swara. Wis tau, mbahmu wedok wis tau bawa ngene dhuwurne ora tekan disambung ngisor. Lha pripun? Sambung piye to? Lah ra cocok aku nang slendro kok dipeloke aku yo ngono. Priya bagus kang olah budaya sampean kepengin randi anak kok ngene apike iki. Lah yo kepengin ku yo wis ra iso. Ya men kasep. Karo tanggane. Kok ra iso? Lah kowe iki kepet aku iki yo kepengin aku jane kepengin lah wong kowe yo wis ora iso aku yo ora iso. Mbah. Karo tanggane, Bang. Wah, Kok wah? mbok iya. Saranku ki apik lho. Oh, manut kok manut dalange. Marai murang toto. Ayo le. Sowan menyang kutha Iki malah Bendera terus kayung yung. Napa Mas Dan jenengan wau? tawa teh bareng. Ya. Ngersakaken kopi. Hah? Jenengan Lah enak teh kok. Ngersakaken nomor kok. SMP. Ulang-ulangane Mbah Waluyo ya coba. SMP. Lah ngopo nek SMP? Lah ya udah SMA. Lah kenano lho ning ngopo lho. Ora kena. Heeh. Kena wae. Elang-eling elang-eling. selendang kuning saking kang saking
Ora apa-apa cengkoke dhewe-dhewe ya. Kula masih nderek ajar lho. Kula sami mawon. Ora didukani kok. Kula ngoten niku malah seneng. Ya, dadi ki kepiye ki iso apa jenenge ya. Heeh, lho ya. Dadi iso ana sing ngono kuwi ngono. Budi seneng marang bendara. Nganggo bahasa Inggris kuwi. Pakde. Nek bendara niku napa? Bendana niku napa? Nek bendara ki juragan. Nek bendana. Bendana ki kala bendana. Buta ngaletrak sirahe. Tiah Sulestia pijer nginjangake alis rukun Islam tuh terus tresno sesideman. Lajengaken Mbak Lintang Kairo. Ya. Luweh becik paten ngono
pinter joget. Matur nuwun. Matur nambah nuwun. Suarane Mbak yo apik. Tasih belajar niki lho. Wah, Mbak sampe Putri. banget belajar wae kok ngono entek sesuk nek dadi opakne yo. Iya. Pun ngantuk dereng. Nggih. Ya gentenan, engko kene. Gentenan. Dek kula lah nggih. Weh, halo iki Dek Kaira ya, Kaira. Iya. Rada maju men ketok. Men ketok. Pak. Iki Pak, Apa? Mbak Kairo ya. Heeh. Iki ditenono tuh Pak. Gah aku nek kon iteni. 15 tahun, 20 tahun kan. Wah, Apa? tua. Kados pundi? Lah Lah genah wis tekan umure kok yo. dewasa. Dewasa. Lah jenengan kok mboten tukul-tukul. Aku Nggih. tak wet-wet kok. Ya gerar tua dilorot genine dadi. Walah. Carane iki dadi Ya mong semene iki. Lah Heeh. nggih. Matur sampean wae ya. Samanten nggih. Nggih. Pawaan jenengan. Napa? Pawaan. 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 Pawaane. Nggih. Aku ora nggo pawaan kok. lah apa kene suwe. Pancen dedeke ya semono kuwi karang umure Lah, kurang nggih. 5 tahun setengah kok. Ah iya. Nembe wingi berarti. Wingi. Le awak. Iki mau Nggih, bar matur posian. Matur nuwun. Ini. Ya gentenan Pak Dene sing anu kuwi. Ah iya. Pak Iki Dene. nek pawaan ana sing pawaan gitar Spanyol. Nek sing pawaan gede dhuwur. Werna-werna. Nek iki pawaan BPL. Apa? Bola voli. Ning yo ngono kuwi. Ya, Senajan matur. iki mu cilik-cilik gede wah iki sing tengah. Iki ngene. Pripun? Lah Aku mbok iki ngono. pinter nyanyi kaya ngapa ora iso nek kon madani karo si Kairo. Suarane adoh. Lah aku ki yo ora arep madani. Kowe iki mlane kan biyen tak omongi lah nek kowe iso nyanyi Lah, iya. iki barat apa India apa Taiwan apa Thailand ngono. Yo maide aku to. Apa kok ya iso? Wah, lah kepiye to? Mbok Rungokno, terjemahkan Ayo, nek Mbok. ku arep nyanyi. Ayo kok, beres. Tintingane le. Apa? Dik sepira? Songo menyura? Ya menyuruh. Oh iya. menyuruh campur songo. Ayo. Kembar miri jahe. Kuwi apa kuwi? Apik. Woi. Yo masa jule. Kok sik akeh bawa. Bawa. Marga kagan mangene. Njur loro tengi. Ngono ku. Aduh eran. Kagan mangane. Aku njalo duwite. Tanggone ngobate. India iki pokoke burine hehehe. Bales, Pak. Iki ora nyanyi dia mung nyritake lep anu bumbu gule ku mana? Ora. Lah kepiye ta aku mau basa anu lho India lho. Bumbu gule. Iya. Aduh enake kakean mamane. Lah ya ora samane Ya. bandingke karo bocah sampeyan iki. Ora sak banding-banding. Oke. Nggo Mbak Apri kalih. Yo, muga-muga nih. Kene gilirane Awake dhewe iki rak gur daulat anak-anak itu. aku MC ku ya MC. Kene Yang ngomong anak. Ngepong. Ya. Ayo semingkir awake dhewe. Ayo dong. Yeha. Gede-gede deh bocah. Nggih, bareng Mimin karo Apri maju aku diuncali rokok karo penjarane Bapak Jambul. Iya ta, Woi. Landi. Iki Pak Jambul ki kancaku wong kene. Oh, Landi piyayine? Sabane Gunung Kidul. Matur nuwun Pak Jambul. Kono lumayan, Pak, tunjali rokok kono. Aku bahasa niki Mbak Mimin runganu munggah wah kemebyur raine. Lah ngapa? Lenten apa ta? Mbuh iki. Sing genah to. Piye kepiye ta? Pas entuk brutu terus ya aku. Lek, No. nek Mas Pur ngadep sampean ki lho. Kok koyar wudu ya? Eh, Aku ki biasane ora ngono kuwi.
Baca nomor wong loro iki wah kaya darah rendahku kumat iki. Lah kok kumat ki ngapa? Apa kene iki nggawa penyakit? Lah wong nek wong ngadeg kowe ya kok pas-paske ngono-ngono kok. Kuwi ora asli ya. Heh, Ora asli. oh berarti tau nilai kuwi. Ora to, jali to ngene to. Kanca mancing bareng niku Mas Galang menika. Kali tabok kuwi ditabok. Wis men do matur dhewe-dhewe awak dilungguh. Heeh. Lungguh ndak kepedak awake. Mikir aku ndane. Soale iki ora nganggo rating barang iki. Kok maksane kok cemeng ndak kepidak ngono ngene. Aku seneng lho anger kancane akeh ngene iki gek bapak mbokne dhewe ngomong awake dhewe. Lah iya ta ya. Mimin kowe kosek ya ono paribasan kowe kembang agek mekrok-mekrok kowe dagangan saupane. Alah. Mesti akeh Joko sing pengen ngayunke kowe. Heeh bapak, aku ya ngono. Bapak ki ora ngono. Min, kowe metune engko nek jam 12. Lah mergane napa to, Mbah? Banji ki metune jam 12. Ora yang ono aturan. Jam 2 kae wis lekas payu. lah kok mah hafal. Tak cilik kok mah hafal ki. Lah nek sore gur dikrutuki cah cilik-cilik iki Pak. Ora Dodo iki. Kowe aja nyambungi ndak ketok kowe iki nek wis ngerti. Cah cilik dregil men to dalang iki. Ora apa-apa. Tur ngene lho, Pri. Ngapa? Minggu-minggu iki ketoke dhewe kerep ketemu Dek Yusuf Ansor. Lah iya. Apa jodoh? Neng Ora nek sing jodoh ki ketemune iki serawunge. Heeh. Iki men chemistry-pun pikantuk ngoten to, Dang. rada nyerik-nyerikke kok. Lah apa? Lan ngedekek dhewe yo Pak De. Oh tak kepruk. Yo. Saora-orane aku ki Pak Haji Said iki lek nginden aku wis 4 tahun kepungkur lho. Dadak petang tahun. Petang tahun lho jenenge MOU-ne jek ijek iki rego lawas kok ijen. Ngatek gumun, Pak niki bebekan mundak mungkin mang penggalih santai mawon Mbak Mimin aja meneh mung tak undhake jenengan lho arti kebon kene aku. Oh dadi Pak Bon ngono. Kok Pak Bon piye to? Ya dadi waitress. Wah. Mugi-mugi matur nuwun mugi-mugi usahipun lancar. Putra-putranipun ugi saged nerusaken perjuanganipun panjenengan son sukses kabeh. Ngaten niku terus nadari sampun kasembadan wis dijupke karo penyanipun Mbah Paluyo ugi. Nek Sleman menang Porda wayangan kasembadan. Terus iki tok agenda per bulan kok wayangan iki. Ning ketoke Pak Said iki pengiritan kok bengi iki. Lah kok iso carane apa wae? Iki ulang tahun putrane, 3 putranipun. Terus peresmian joglo. Terus ana Luari nadar. Dadi akeh banget kan. Lah acara pirang-pirang kok gur wayangane pisan. Nek kudune siji wayangan. Ya bener. Ya. BRI-mu kuwi menanti ning ya ora ngono-ngono banget, Pri. Nggih niki. Kepanglipur ya, Pak. Nggih niki enten pamundutan. Apa? Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu saking karyawan PT Mufida Pacar Utama nyuwun Rahmen ketoprak minak jinggo kanthi atur Mas Dalang. Mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Amin. Iki sawerane 300.000. Ya. Engko enten meleh. Le merati sing engko bapakne dhewe ya, Jas. Cuma ya ugi dipun pundhut Mbah Jambul. Lah. Nggih. Terus bapak mau ya pengen di anak ke Lintang Kairo mongko simbok wis ra mampu. Terus? Umpama nganggo rahimku golekno jagung ngono piye, Pak? Ya to pengen di anak kaya Lintang Kairo suarane apik. Ya to. Mongko simbok wis ora mampu. Lah iya. Karep ono kan fisike simbok wis ngeden wis rekoso to. Lah simbok. Oh, gek piro? Umpama nganggo rahimku golekno jago, Pak. Ora apa-apa nek aku iki kuwatir sesuk nek lahir gek kukusan malah kayak Kok kukusan lho jenengan. Lah ya lincip ngarep megar mburi. Sampeyan ki Wis ora asana, wis men cukup telu wae anakku. Heeh. Napa pamundutanipun? Enten meleh saking Agus sing lagi nobar nang ngunut ya. Nggih. Lah opo iki ora njaluk lagu ya? Ya gur ngomongke nek nobar. Gur abon-abon. Kathah sanget Nek menika. ngono manut sliramu no, sadurunge engko pramen karo bapak karo simbok ngono. Lah yo ngono to Pakne. Iya, anakku. Bapakku rumangsaku tak kirimi glondong pengareng-areng ben sasi tak kirimi duit belanjaku tak kirimke bapak aku nggo apa ton aku ora wis turah-turah. Oh lah iya bener nak. Tak kon ngopeni awak. Lah iya. Men rodok resik kok bapake kok disampok ya peteng dedet ngono ki lho aku. Lah iki dasare kulite ra ngetok-etokke ra ya ngono ki. Aku blonjo nek ra nggo sampean nggo sapa Sak ora-orane iki bapakne dhewe. Udah meneng wae, tak omongi ya. Wong tuwa ki serba ngalah.
Zaman dum-duman kulit kuwi, kulit ku mlaku santai do jupuken sing putih-putih ora apa-apa. Bareng dum-duman rupa do mlayu banter jupuken ora apa-apa. Aku kari entuk rupa elek, ning aku kari dhewe entuk sing gedhe karo sing dawa. Ngono. Apane? Apa, Pak? Dawa mure gedhe rezeki. Aku ya nulat kono ya, Pak nek ngono. Tak kira dawa apane lah dhisik soalé bapak ki salat ki malah dadi anu brahala kok. Lah ngapa Bapak salat ki salat ki bar sujud ngono arep ngadeg ngono to Lek. Sajadahe katut ki. Kok sajadah genah tegeli barang rumpah. Ngawur. Duwe anak kok manin ranyak karo Ora apa-apa lah nek ngerti kurang ngerti pratek. ngono biyen ora tatokke kok. Muga-muga aku ya kaya bapak rezekine. Iya ya Lek. Ayo kemudian. Iki ngono. Nang buriku. Kowe nek do ngarep ngomong ki maju ngono dadi aku endi to iki. Aku maju wegah, ndane kecendrel. Lah nek aja semendene kaya magic jar. Rada ramah. Lho tak maksud ki ngono. Nah, kayak lugu kono. Nah. Rezekine iki ngono. Heeh, kono lugu kono. Nah. Kene iki cedak sibuk kene. Aku cedhaki kene padune bapak mek nyedhaki April. Mula yo. Alah, sesuk sekolah kok ya cek melu wayangan ora jan. Aku ora mangkat besok kathokmu teles kok. Sesuk turne sesuk minggu ah. Apa ukurane sekolahe kathok ngono apa piye rak ya? Kowe nek teles kok kathoke sapa? Mosok kathokmu. Ora sedeng ya. Atau neh wagu. Arep sedulurke ya aja kathok wedok arek kok nggo. Wedok apa? Gak. Mriku kok krokodil kok Oh, wedok. sapa anti wedok sapa wedok? Iki lah adi-adimu ki rak wedok kok. Mosok ana starter iki. Ngawur starter. Kayak udah starter. Weh, apa tandakno? Saklar. Busi. Ngupil apa ora? Tak keruwake. Arep bawa apa no? Bawa ya bawa. Sakarepmu bawa apa? Papeleng enten. Apa peling nggih, pepeling. Pepeleng. Nggih. Wong loro pepeleng kek go minangkani pamundutan. Nggih. Ingko apa mau wayangan ki rampung jam 09.00 ngono piye to? Sing penting subuh leren terus wayangan badhe tekan jam 09.00 ngono. Kok jam 09.00 jenggotmu ro brengosmu tukul. Iyalah. Ya ora apa-apa. Kok ngono? Kok dadi gentle banget ae. Rukane sam. Yo. Kang lima niki. Wele ndeleme kok aja ning kono kuwi. Ning ndi? Rada munggah. Nah. Kok benging lho. Kok ndarane ora jarikan kowe engko. Ora jarian sampean iki piye to, Pak? Kok lepo lae anake kok kabeh wong disaru. Lah ya wong iki sing sopan. Mbok ndek anak loro ki, ndek anak pira-pira perlakuane karo Tole, karo Masku iki, karo adikku mbok sing padha. Nek karo kok banci ndemban siladan. Apa kok nek karo awakmu no? Sia-sia Bapakmu ki niku ora lho. patek ngakoni. Sebabe napa to, Bu? Oh liyane apik-apik kok dhuwur dhewe lho. Sampeyan ra curiga karo aku to. Dhisik apa jenengan iki anu karo ping 7 to, Pak? Ora, lah iki mbiyen lek ngijab iki mbok wet-wet kan 3 sasi. Oh, si mbok ki nglarke aku Wis dadi. meton 3 sasi. Ning kowe tetep anakku. Kek, Pak. Lah nek wong Sungkem nek karo bapak ki ya Sungkem, sungkem. Gak mongko penyanyi ki paribasan ora sing ngukir jiwa ragaku. Si mbok itu sampeyan wis peteng 3 sasi ganjengan lek rengko kaya anak. Sungkem. Matur nuwun Bapak dene penyanyi lek rengko aku. Kadidene putra pribadi. Bapak, aku aku nak atas paribasane aku anakku. Nanging penyanyi lek rengko aku. Bapak. Piye, Pak? Piye, Pak? Oh, Pak. Aja jedhat iki kok. Jenenge aku ki bapak ki mongko simbakan wis kandhut 3 sasi. Aku ki percaya. Nek kok tubruk ngati ping pindho bedah. Ya Allah, gagar otak ora ya ndas kena ndas ki. golek ana Apa, Pak? Piye, Pak? Piye lah iki lho sing semantel ngono Oh kok. iya. Rumangsaku Ketang alian. tersuh kulup. Ngene ya nduk. Atase penyanyi tuh saya ngukir jiwa ragaku. Kok kaya nyenggol, aku kok kaya nyenggol cor-coran ngono. Ya Allah, mulane anu ki mbok ya dipermono sing tenan. Umume ae priya mbok sesek tenan kok ngono. Aja sembrono. Lah pripun?
Pak Haji Saidi nyuwun nggih tumbas tensoplas. Ya terluka. Aduh kok terluka. Aja ngono kuwi. Lah pripun to, Pak? Maneman iki aja ngono kok nek pindah mburi kepiye? Aneh-aneh. Ora nek gondrilane sale. Ayo get diterus. Iya. Ketin dakna mring para sasama. Mbok saiki gantian. Aku ya, Mbak. Ning suarane aja suara wedok lho. Senajan to beneh karo adikku ning aku tetep ditresnani. Oh, tresno banget. Yo, suara lenang. Mosok wedok nyoro lanang. Ora apa-apa tak coba iso ora. Ora apa-apa jale tak. Wis kok men iso nyiwara lanang tak pasangi pelan-rangan sih men iso. Cara pite. Ya. Mau jeguk be. Aja padha Wedok Aja pada ditinggal. Adrek kaya seneng men to kowe but tak tanggapke. Lah ya nak aku ki ora maido karang ya anakku siji ki double gardan. Kok double gardan? Lah iya. Aku yang gumun lho, Mbak. Piye? Apa ki aku ki ayu tenan. Wah, tenan. Kok sing bonang ki anggere nyawang aku ngelek idu nyawang. Yo nyawang ki oke. Tenan. Wong wedok ki ra ibarate apa meneh bojo ki Seleramu perhiasan terindah di dunia itu Iya, adalah solekah. Nyawang ki etuk Mas, ning aja luwih saka 3 detik. Gak ku nang nyawang ngelek itu gak apa. Gaya aku ki apa? Ngantek ngono kuwi. Aku mah ganggu lho Mas, aku emoh. Wong nek kowe maksa ya aku ra iso swala. ketoke tau petuk kowe ta, Lek? Temu ning playen ngono kok. Ngapa? Mbak, WA aku lebokno WA-mu ngono. Oke, kowe tenang wae. Kuwi ora apa-apa, anggap ben wis ora. Lah iki anggere entek obate ngomyang ngene iki menawa wae. Tenang wae. Bapak ki enggak aku edian. Ayo, Terus ki. Ruk. Malah kaya mujar kesatan. wedok Rokan lima aku kok di ngono kowe priye nyora jajarane aku anu. lah piye ta? Aku semenang ayu kok rasa nyora ora apa-apa. Alah. Rokan lima peniku sahadane kang angka siji Wong loro suarane kene kaya wedok tenan to. Kono kaya lanang ning nek drehem apa watuk tetep lanang percaya. Loro-lorone ki. Emang watuk. Mboten dehem. Angger muni ndok mesti ketara. Buke ndok ngoten. Ndok. Lek men Ndok. Kowe. Dok. Padha wae ya. Ya. Sing padha gur ndoke. Lah iya lah wong do ndok dhewe Mas. Pri iki Hey. ndawi awake dhewe Ngapa? Bapak anggota dewan saka Golkar ya kepareng rawuh sing anu bong supit kae lho Pri. oh Ora lara. Oh, Bong Supet Suryono. Sik endi nak? Rawuh Pak Pak Suryono. Terus nek kleru Ibu Vika. Ya rawuh. Nah, Bu niku rahayu lho Bu. Matuke njenengan kok gerobak kula ngantek munggah trotoar. Alhamdulillah selamat hikmah silaturahmi paringi keselamatan. lah jatah kuwi tetek kok Stop. Kayak ngomong. aku nganu Kayak ngomong. Ora Pak sak Suryono. kepengin ora sak. Nggih. Pak Suryono tukang sunat ora Nggih. lara. Aku ya tau surat ning kono bingung. Tapi Digoleki ra ketemu. Oh malah bonge iki muni, lah pundi lah kok malah beto kencur. Ngono to kene. kok kencur to Pak kutil sembah nuwun Bapak. Gur semaput. kang angka loro salat dene kang kadang
madon nindakno poso. Keringetku kok anu ya, Pri? Apa jenenge? Brol-brolan ngono ki ngopo ya? Lah kowe kulino duduk sumur kok. Kapat ya kat ping 5 ibadah haji. Teknik kok. Rukun Islam sempurna. Ya. Ya, Bol. Sampun ya matur nuwun pun dipinangkani ya. Pak. Pripun? Ajane gak ke anak to, Pak? Ya dipinangkani ki mau sing sedelok ki mau. Sendi. Kuwi mau sing apa ki mau? Oh, Fragmen Minak Jingga. Niki enten pamundutan meleh. Apa kuwi? Saking Bangsa Pit Suryana. Nggih. Minta lagu Podang Kuning. Iya. Nggih. Sembah nuwun Pak Suryono. Kok dibenake lek tekmu. Kok didandake ya piye? Lah ngopo? Ben fungsi ngono lho, Pak. Ngawur wae. Ngene iki minangkane pamundutan. Nggih. Rakitan sak kleretan kok ndak Jawa ing Penggalih. Nggih. Ya kowe iki dadi waito kae puyengan. Oh, Nggih. Lah kowe dayun. Oh iya. Ayo. Gek kowe Kula pripun? kowe abdine. Oke, abdine kan. siap. Heeh. Ya. Mbok aku tak dadi wit-witan ae to, Pak. Ora apa? Aku malah dipenek. Kok nek do golek kamar mandi kangenan tak mlayune nang nggon wit-witan. Ayo. Ngawur wae. Ayo ini. Aku Dayun. Kowe dayun iki Waito puyengan. iki waito iki piyungan. Nah. Puyengan. Piyengan kok piyengan. Aku abdi. Iki kencana unik lho. Iki mban. Omban. Mban. Waitone sapa, Pak? Kowe. Oh, waito. Oh kowe iki Sing cilik. puyengan. Heeh. Gek iki Kono, kono. kowe lha aku Minak Jinggi. Oh, Minak Jingga. Heeh, gek kowe dayen, anu Dayun, dayen. Dayun. Yo. Aku abdine. Oh kowe nang kono abdi iki.
Kula lurahe Oh, ya dijupke sik piye kok ya Pak ya. Ayo. Ya. Ya oke. Kamu Siu cetuten seneng Sayun bapane tur kiem. kula lurahe Aku kepengin ketemu garwaku. Weto ambek puyengan. inggih lurahe Piyo ngembang. Ijinon kula Sang Prabu. Apa wis tok? Kabeh wis samekta kanggo pakarti aku ketemu karo grawaku. Sampun menawi sampean dalem badhe pinanggih kalian calon garwa, menapa kemawon ingkang panjenengan kersakaken sampun kula cawisaken. Aja dawa-dawa lemu matur. Oh nggih. nggih. Nggih, ngono wae. Lah kok mau takon kok ya, Lek? Weto karo puyengan garwaku wong ayu. Diajeng puyengan. Kene wong ayu. Jarene iki sing arep ngepek bojo aku Adipati Minak Jinggo ing Blambangan ning kok wujude kaya gendruwo ngono ya. Iki mengkaya nek sing gendruwo tenan ana kene mula manuta karo pon kacang. Kersanipun pripun to lurahe? Kowe ngladeni karo aku. Kene wong ayu calon garwaku kowe dadi wanita boyongan ana ing taman Blumbungan. Blambangan. Aku ra iso muni Blambangan. Lah kuwi Kene wong ayu. Bokongmu endi kene wong ayu? Ampun to lurahe. Endi? Prawan Kanjeng Adipati. Wanodya niku digelan mboten ming waita kalih puyengan. Kok nggih sing dianu ming kula. Emakku. lurahe Ngapa? ampun dirudha peksa lurahe Ning nek ora mlayu ora bakal tak uyak. Mula manuta karo pun kakak. Kanjeng Adipati. Besmo. Lurahe. Kanjeng Adipati. Lah kok iki malah lurahe kowe ngaliyo. aku lho kula kok kenging paku lurahe Malah mak kula kok kecocok paku Ampun to lurahe, ampun. Kene. Ampun ten riki. Kowe kira gelem kok Mas? Lah aku wedi lho. Kula aturi manuta kowe aja wangkal-wangkal karo aku. Ana dedoro kok. Aja wangkal-wangkal karo aku kowe aja wangkal. Kula aturi sareh lurahe. Ampun kados mekaten. Mboten. Mundur. Piye ngemban gek niki piye to Nyon ngapunten badhe kula cencang. Mbok diemutke bendarane iki. Inggih nyon ngapunten. Wong wedok iki lurahe Apa Dayun? ampun gemrungsung lurahe Kowe ngaliyo. Kowe nyandrungi. aku emoh lurahe Aja mah-mah kok tak Kula cacake. badhe caos pemut Sang Prabu, menawi panjenengan badhe mundhut garwa kalian lare-lare menika mbok ya alon, ora ngusruk ngaten menika lho. Lah nek nggih ngoten to Wis dadi watak wantuku. Aku ra iso. Kanjeng Adipati Minak Jinggo, Kanjeng Adipati Urubisma. Apa wong ayu? Panjenengan kok badhe miji wong wedok ngendi ae kelakon. Lah. Sugih bondo bandu. Kok dadak kalih wati akan pulengan. Ora kurang sak sen. Nek ora kowe aku mau wong ayu. Gak terus lek nglakoni piye nyawange jijik kok aku jijik. Ora sah disawang. Ala becik angger lampune dipateni pet padha. Yo beto nek tresno meniku ora yo nganggo rasa to. Kene wong ayu. Kula zizik. Percaya wae mesti kepengin. Puyengan mbok kowe wae sing mantan begenggek gagah. Siap. Sapa sing mantan begenggek? Niku puyengan. Apa kowe urung Nek mari? kula suci. Tesih suci nek. Nek ngono kowe rene su. Aku suci ning ateges tas dereng gebok sing nggo karen piye kakung ngoten lho. Aku bingung ngarep ngayahi sing ndi. Nek Nyon ngapunten. Apa wong ayu? Katimbang panjenengan moto-moto lari kekalih menika saestu mboten purun. Mbok nggih patos ingkang purun nggih mawon. Aku kurang osak sen. Nek ora iki aku emoh. Sakniki kalih kula mawon. nah Wis jelek.
Sepo. Kene wong ayu. Kanjeng Adipati Minakjinggo. Apa asli demok iki lho, le demok. Tresna menika linambaran manah ingkang wening kang suci. Iya. Nek wong mergo bondo bisa lunga. Mergo pangkat penjenengan pangkat bisa oncat lho menika. Iya wong ayu. Badhe mimi. Wong panjenengan Nyaket menika kaya. wong ora kersa dianyuk-anyuk. Kene wong ayu. Manut karo kontak. Kantung. Selendangipun menika lho, pian menika kok ya. Putusan lho. Malah nenene digeret niku Kleru ngrau ager-ager. Kok padake ngene kucing ae lho diawer-awerono. Lurahe. Oh ya. Niki wau pripun raos lurahe. Rasake apa-apa. Andruk. Ora. pripun Kanjeng Adipati Minakjinggo? Ayo. Mbak Yu. Ning manut karo pon. Kanjeng Adipati Minakjinggo tresna menika mboten kenging dipun peksa le. Kula atur emot. Sarayo der guna Sawahe jembat barike lampu-lampu. kowe nyedak dadi siji lek kok alian men ora kadoan. Ampun nyaket-nyaket lho, mengke kula tetaki lho. Has kowe. Ora lara. Kurmeng modal. Sesuk men nanggap peneh. Manut sanapun. Lah wedi tenan lho. Ada suara. Boten nggih boten. Ampun nyaket-nyaket. Wonten mriku kemawon. Ayo yayi bareng. Apa? Aku ki sing pincang ming sikile. Senese mboten. Liyane normal. Dados sanesipun tak saged merantasi. Berfungsi dengan baik nggih. Anetra koca alindri. Alindri. Para mampir perkawis menika saged dipun rembah kok Kanjeng Adipati. Ngeten kula aturi emut sekedap kula tak rembagan kali Mbak Yu kula rumiyin piye-piye. Diajeng panjenengan. Paribasan nek duwe krubyuk kabotan pinjung mentelung kabotan gelung. Arep brontak kaya ngapa ora bakal iso nandingi. Ak dhewe samudana. Etok-etok gelem. Heeh. Niku nek kono lena diteturu tak pok-pok gelem, heeh to, tak isik-isik, ngono to, teturu wong iso piye-piye to, diisik-isik, heeh to. Engko pusakane gada wesi kuning kuwi sing pirang sifat kandele dicolong. Manggone neng ndi? Ning gedung pusaka kono. Meneng kaya aku sebagian ngepuk aku. Pusakanipun kula ingkang ngertos rahasia. Lah iya. Arep paribasan dianggep ae Minakjinggo niki sudah rungu. Oh lah nggih. Ning nyun ngapunten lho. Kowe padha ngomong. Ngeten nggih. Mae
terserah orang ngabar itu. Ayo lali bareng. Kelapa Dikasih mati. Minak jingga. Wah, kapuyengen. Laden ana pun kakang wong ayu. Iya. Aja tak anggap aku bocah bodoh. Terus karepmu kep. Ora ndek kanen babar blas. Terus. Coba sawangan iki ngaji. Mati aku aduh mati. Ya aku Mati go. Aduh yo, aduh. Cenap semanten pedilan kudu berapa. Lah, ketumper tua ya, Pak. Mosok kok dadak ngenten tekone damar wulan ora kesuwen no. Suwen sesuk men nanggap. Sesuk menanggap ketoprak khusus nih, Pak ya. Monggo menawi panjenengan badhe mirsani binjang langkunges langkung ngeres menawi panjenengan boten mirsani badhe gelo menawi panjenengan boten gelo kula ingkang gelo. Nggih, Pak. Senengane kaya. Nggih. Sampun raketang Nggih. Sampun Mbah Jambul. Menika pamundutanipun fragmen ketoprak minak jinggau. Nggih. Nah, Niki enten melih napa? dari Bu Dewan, Bu Vika. Nggih. Besok Gampang nggih, Bu. insyaallah jadi lagi 3 periode gede nanggap Min. Ki Yusuf kalih Mimin Aprim. Aduh, sembah nuwun Bu Vika. Bapak kula yo katut tuh karo mbok kula, karo rayi kula. Kepepet engko gandul buri no. Lah iya ya mbok sing penting makan bareng Ah, ayo iya. iso engko Iya. eneng. Karo dulurku lanang Mas Pur bonsai. Tak ngindel wae ya. Lah iya sebab mangkat kuwi ra ya engko an ya Mas. Ngindel wae buri. Orang letong. Cilik kok. Nyerintril kae. Menika wae pamundutanipun